Mas Lindra. Meski aku tak secantik Mbak Happy Asmara. Tapi cintaku seluas samudra. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amriki mau Jawa? Jawa nggih. Oh, mboten nggih. Aman nggih. Jawab salamnya sing semangat nggih. Wis ditekani Pak Bupati kok jawab salamnya mboten semangat. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhirahu ala tini kullih walau karihal musyrikun. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim ulama, sesepuh pinisepuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula mulyakaken, sedaya guru-guru kula, bunyai-bunyai kula, kiai kula, ustazah kula ingkang kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Ingkang kawula hormati Mas Bupati Tuban, Bapak Aditya Halindra Fariski, Masa.
mas-mas. Mas Lindra. Meski aku tak secantik Mbak Happy Asmara. Tapi cintaku seluas samudra. Pun ngaten mawon. Ingkang kula hormati anggota DPRD Kabupaten Tuban, Bapak Edi Susanto. Bapak Edi Susanto. Ingkang kula hormati Bapak Camat Soko. Bapak Camat Suko. Bapak Camat Soko. Bapak Sucipto. Beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Engkang kula hormati Bapak Kepala Desa Prambo Tergayang. Prambon Tergayang. Bapak Tri Handoko Warih. Engkang kula hormati Bapak Kapolsek Kecamatan Soko. Beserta perangkatnya. Oh, kalau ini kepanggil gak? Okay. Ingkang kula hormati. Sedoyo tokoh masyarakat ingkang tumut hadir, ingkang kula hormati para kiai, Bapak Kiai Mahbub selaku pembina Zabbing Community. Zabbing Community niki napa? Zabbing niku napa? Oh, kuburan. Oh, dadi nami kuburan niku Zabbing. Berarti komunitas calon orang meninggal. Lha lak nggih to nggih? Kula jenengan lak pasti mati to nggih? Apa mana sing nyandan-nyandan tambah cepet mati ini. Mboten sedoyo pasti mati nggih, Bu, nggih. Cuman biasanya sing mati dhisik niku sing lemu-lemu. Ingkang kula hormati Bapak Kiai Haji Agus Muhdor selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Islah. Ingkang kula hormati Kiai Haji Nawawi selaku sesepuh komunitas orang-orang meninggal. Sesepuh calon orang meninggal. Bapak Kiai Haji Nawawi. Ampun, Pak. Ingkang kula hormati Bapak Takmir Masjid Al-Muhar. Bapak Takmir Masjid Al-Muharrar. Bapak Ahem Sultani. Sedaya ingkang tumut hadir temriki, para muslimin muslimat, mukminin mukminat, Pak Mimin, Pak Mamat, bakul terasi, bakul tomat, sing dereng rabi, sing durung sunat. Mas Lindra sampun sunat nggih. Kendelik.
para santriwan santriwati jombloan jomblowati rondo duda mugi-mugi nang cepet rabi, sing tua-tua mugi-mugi nang cepet munggah kaji. Alhamdulillah, sakderengipun monggo kula njenengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalu niki kula njenengan saged dherekaken acara kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah ngaji dalu. Alhamdulillah. Ngaji sampai jam telu. Teman nanta. Oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh. Salatullah salam datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelawan wausan Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bapak ibu ingkang kula hormati, nek kula sawang temriki kula tingali jenengan saking mriki niku koyok metenggengen. Jenengan metenggengen niku mendengarkan suara kula napa melihat rai kula. Sebab ngeten Bu, kadang kan wonten tiyang niku kari nyawang tok mboten kiyat. Nggih. Sami kados Mas Lindra niku wau. Alasan kenapa kula langsung dilebetaken, wedi Mas Lindra gak kuat. Semenjak aku memandang terkenang-kenang kaki tanganku oh dingin terasa dingin. Pintu terbuka ku sangka datang tidaklah tahu oh angin ditiup angin. Lawan Mas Rindam metu teng nyawangku loh. Monggo pembukaan damel intermezzo mawon nggih. Ya, memandangmu. Monggo. Grup napa niki? Asyauki. Monggo. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Mbak Iwis nyanyi ngoyo-ngoyo tak ken berdiri sampai an ngowo kabeh. Sampun niku wau pembukaan. Sampun niki nggih sak niki mlebet materi fokus nggih. Sedoyo fokus nyawang kula monggo fokus. Mas Lindra fokus nggih. Sampun. Pun. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak ibu ingkang kula hormati, kula njenengan kempal temriki dikempalaken dalam rangka halal bi halal. Kalian napa?
kalian keluarga besar Zabing Community. Nyun sewu, halal bihalal niku nek terose bibik kula. Bibik kula niku lami kuliah di Mesir. Terose bibik kula, halal bihalal itu adalah bahasa Arab yang tidak ada di Arab. Bahasa Arab yang tidak ada di Arab kepiye? Berarti sing gawe dudu wong Arab. Wong ora. Dadi halal itu berasal dari kata wahlul. Wahlul uqdatam min lisani, lepaskan, lepaskan ikatan dari lidahku. Nek jenengan semerap, kalau ada orang ngomongnya tuh belibet. Belibet itu gimana, Bu? Belibet itu jelimet. Nek ngomong itu wis pokoknya jelimet, itu bagaikan lidah yang ditali dengan ikatan. Nah, wahlul niku artinya melepaskan tali dari ikatan. Makane ngeten, kula diijazahi kali kiai kula, nek pas wayahe ngaos, wayahe badhe ngomong, badhe berbicara, niku dungane ngeten, Rabbishrohli sadri wayassirli amri wahlul uqdatam wahlun, lepaskan. Cik ini gak belibet. Mas yo ujung-ujunge kula nggih tasik belibet. Tapi sing penting wis usaha ndonga. Lah niku dungane sampai sakniki kula jempeng. Niki angsal diamalaken kangge adik-adik sing nembe belajar ngomong, nembe belajar napa ngelatih mental. Lah niku juga diamalkan kale Nabi Musa alaihi salam ketika menghadap tenggene Firaun. Beliau niku berdoa, "Rabbishrohli sadri, lapangkanlah dadaku." Rabbishrohli sadri, lapangkanlah dadaku, wayassirli amri. Wayassirli amri, mudahkanlah urusanku. Wahlul uqdatam min lisani, lancarkanlah lisanku. Lepaskan wahlul, lepaskan tali dalam ikatan. Niki, ilat. Mangkane nek riyadin niku plong ceritane. Wayah Ramadan kula jenengan diiket, mantun ngoten riyadin plong. Dadi halal niku artine plong. Gampangane. Lalu bagaimana asal dari halal bihalal itu sendiri? Ternyata halal bihalal niku asalnya dulu Indonesia niku dijajah kale negara napa? Londo. Dijajah kali Belanda, kali Jepang. Ketika Belanda dan Jepang sudah pulang, wong Indonesia niki malah tukaran dewe-dewe kalau wargane dewe. Nyuwun sewu, awak dewe nek musuhe padha, niku biasane kancanan. Nggih napa mboten? Pomane ibu-ibu nek wis seru sing gak disenengi padha. Oh. Ketemu bolone wis dadi bolo padahal asline musuhan. Jadi kita itu kalau punya musuh yang sama, awak dewe iso berkawan, tapi ketika musuhe wis gak ono, malah awak dewe niki tukaran. Luar biasa, mantun ngoten napa? Presiden Soekarno niki mengumpulkan elemen-elemen bangsa, diadakanlah rekonsiliasi nasional. Sedoyo tokoh agama, tokoh-tokoh bangsa dikumpulaken. Dikumpulaken mantun ngoten, Presiden Soekarno niki berkonsultasi dengan Mbah Yai Wahab Hasbullah. Jenengan semerap Mbah Yai Wahab Hasbullah. Mboten, nek Ayu Ting Ting. Mbah Yai Wahab Hasbullah niku tokoh Nahdlatul Ulama. Presiden Soekarno niki sanjang tenggene Mbah Yai Wahab Hasbullah. Mbah Yai, yo napa nek misale acara niki namine niku halal bihalal. Jadi Presiden Soekarno niki suka dengan sesuatu yang belum pernah didengar orang. Halal kan artinya baik. Bihalal dengan yang baik, maka yang baik dengan yang baik ketemu, tukaran. Halal napa haram? Haram. Gegeran, halal napa haram? Haram. Persaudaraan, silaturahim, halal napa haram? Halal. Makanya diadakanlah dinamakan jenenge halal bi halal. Mulane mantun ngeten, setelah halal bi halal maksudnya apa? Ketika Ramadan kemarin kula jenengan memperbaiki hubungan kali Allah, halal bi halal memperbaiki hubungan sesama manusia. Ngapunten nyuwun sewu, nek jenengan damel salah tenggene Gusti Allah, jenengan sembahyang tobat. Mantan ngoten wis mari, diterima napa mboten kali Gusti Allah? Gorong karuan.
Nek kali menungso jenengan harus minta maaf terlebih dahulu. Wayahe halal bihalal koyok ngene pun, mboten usah wonten sing seledat, seledot, encap, plora. Wong yo wis mari halal bihalal jaluk sepuro. Wayahe pengajian koyok ngene metutut tae. Lah yo yu sampean lapo kok metutut tae? Mbok jengkel aku nyawang tonggoku iku lho. Wong ya wis mari halal bihalal sudah. Dadi awak dhewe nyuwun sewu wayahe halal bihalal kados ngeten. Momentum seperti ini niku memberikan pelajaran kula njenengan bahwa memaafkan satu sama lain itu bukan hanya dengan orang Islam saja. Kadang kan wonten Bu tiyang niku pele-pele. Nggih napa mboten? Nek kale tiyang niki pele-pele, nek kale wong soge api, nek kale wong rodok soge api, ya rodok api, nek kale wong gak duwe. Wayahe diundang tahlilan karo wong soge. Eh undangan iku lho nang wayahe wong soge. Oh, moro kabeh. Eh oleh berkat gede, oleh berkat. Opo ndolek berkate wayahe tahlilan, tahlilan muantep. La ilaha illallah. Mulai ditakoni tanggone, tekon ndi cak tahlilan. Jawabe mantep soalnya nggo berkat gede loro. Timba pisan. Barang nang omahe wong gak duwe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngoten niku jenenge pele-pele. Kok iso pele kase to ndi? Allahumma shalli ala Muhammad. Nyun sewu, sikap kados ngoten niku yang bisa mengotori iman kula njenengan. Padahal iman itu adalah pondasi utama seseorang melakukan sesuatu. Nyun sewu, Rasulullah mawon niku ketika berdakwah 13 tahun di Makkah, beliau niku menguatkan imane wong Islam. Imannya dikuatkan. Iman dikuatkan, manten ngoten membebaskan dari kekafiran, membebaskan ketergantungan kepada selain Allah. Jadi intine iman itu membebaskan seseorang dari ketergantungan kepada selain Allah. Bergantung kepada selain Allah, awas kecewa. Jenengan bergantung cuman hanya kepada Allah. Bergantunglah hanya kepada Allah. Jenengan berharap bergantung kali manusia, siap-siap kecewa, breset. Gimana pembahasan? Nyun sewu, Allah itu adalah satu-satunya teman yang paling setia. Ayo, contoh, wong sing paling setia, bojo iku lak koyok-koyok setia-setia. Nggih. Oh, koyok-koyok setia-setia. Apa maneh manten anyar? Masya Allah, andai engkau mawar, aku jadi durinya. Salah ya teko maneh. Makanya kula njenengan mboten angsal Bu, bergantung kepada selain Allah. Dan diwanti-wanti, gak boleh pele-pele. Mboten angsal pele-pele. Sing soge ambek sing soge, sing melarat ambek sing melarat. Mboten ngoten. Nyun sewu, kadang tiyan niku wonten geng-gengane piyambak. Nggih napa mboten? Apa maneh wayahe undangan? Oh, Masya Allah, sing soge-soge numpak Innova. Jenenge ya aneh-aneh Mbak April. Oh, Mbak Jessica, Mariana. Gawanane buah-buahan luar biasa, sing sijine numpak len. Isine ya wong melarat-melarat, jenenge ya ngono Yuja, Yuba, Yuton. Sangu jajane napa? Sangu juwet. Mulai teko undangan ilate biru kabeh. Makanya mboten angsal pele-pele siapapun dan di manapun. Nyuwun sewu Bu, tiang nek pele-pele niku mboten disenengi kali Gusti Allah, nggih mboten disenengi kali menungso. Cerita ilustrasi mawon, ilustrasi. Tiba-tiba ada kecelakaan mobil. Duh! Oh, kecelakaan luar biasa, kecelakaan mobil. Jenengan ngomong tenggene wong sing kecelakaan, kebetulan sing kecelakaan niki wau mboten wonten sing nulungi. Napa, Bu? Ngadeg.
Nggih, ngate. Allahumma sholli ala Muhammad. Untung sing enom. Singkat cerita, tiba-tiba ada kecelakaan mobil. Das! Wis mari, sik kaget maneh. Kecelakaan berdarah-darah luar biasa. Jenengan mantun ngoten kape nulungi ceritane. Kape nulungi, jenengan mulai kerja nulungi, Pak. Jenengan kecelakaan, Pak, berdarah-darah, Pak. Iya, saya kecelakaan berdarah-darah. Tolong jenengan tolong nggih, Pak. Saya tolong, Pak. Jenengan Indonesia kan, Pak? Iya, saya Indonesia. Nggih, saya tolong. Bapak agamanya apa, Pak? Islam, saya Islam. Oh, alhamdulillah, Pak, Islam ya, Pak ya. Iya, Pak, saya tolong, Pak, kalau Islam. Islamnya NU apa Muhammadiyah, Pak? Mate, Bu. Makanya kula jenengan mboten angsal pele. Lek jenengan semerap di dalam lagu Yalal Waton itu ada jenenge Hubul Waton Minal. Cinta tanah air niku termasuk pada iman, termasuk dari iman. Cinta tanah air termasuk dari iman. Makanya kula jenengan mboten angsal pele. Kadang tiang niku ngubuk kados kula sanjang wau. Nyawang tok ae gak kuat. Wong kari nyawang tok ae gak kuat. Makane tiang-tiang sing senengane uri-uri, sing senengane niku moyok-moyoki, ana wong tahlilan diilokno. Ana wong maulutan diilokno. Ana wong tabarukan, haul diilokno. Wong kari nyawang tok ae lho diilokno. Ngoyok-ngoyoki. Padahal sing nglakoni niki nggih abot, nggih Bu, nggih. Oh, wayahe tahlilan iki kadang bokong ya loro kabeh. Suwe tahlilan gak mari-mari. Kono sing gak melu nglakoni iki rame. Pun mboten usah pele-pele, padha-padha menungsane, saling kasih sayang sesama manusia. Perasaan insan sama. Ingin cinta dan dicinta, bukan ciptaan manusia, tapi takdir yang kuasa. Janganlah engkau pungkiri segala yang Tuhan beri. Rasa pasti pada makhluk sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi, takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Renungkan. Nyanyi Mbak. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan metenteng tok ngoten niku ngapa ya, Bu? Nggih, kula manis. Mas Lindra kula manis nggih. Lah, Bu, kapan maneh ya? Monggo. Dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini.
Ngapunten. Nggih. Niki soalnya kula badhe wonten acara malih. Niki wau kula molor ta mrikine dados mboten sesuai estimasi, mangke insyaallah kula njenengan saged kepanggih malih di lain waktu. Ngaten nggih. Kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten Male. Titik nggih. Nggih, mangke insyaallah kepanggih male jenengan sing tasik kepengin kepanggih kula, jenengan kepanggih kula insyaallah di lain waktu. Kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula, kula tutup wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.